Nawakake kaslametan. Pangrimbang 5 menit dina Senin Pahing tanggal 5 Januari tahun 2026. Kapethik saka Injil Matius bab 4 ayat 12 tekan ayat 17. Katerusake ayat 23 tekan ayat 25. Sadawaning dalan tumuju pesisir ing sawijining papan rekreasi, pepak dikebaki maneka warna wong dodolan. Ana sing dodolan panganan, ana sing dodolan sandangan, ana uga sing dodolan souvenir, ana uga sing dodolan gambar-gambar lan patung. Suarane sing dodol pating ceraek padha nawakake dagangane. Ing pojok-pojok dalan katon omah kaca kang tutupan. Katon saka njaba sawetara wong padha dolanan kertu sinambi ngumbi-ngumbi. Sawetara pasangan lanang wadon padha gojek ing kono. Dene sing padha teka ing papan kono ya werna-werna tingkahe. Ana sing sekedar mlaku-mlaku, ana sing nguja kasenengan mipik barang kang katon apik-apik. Ana uga sing lungguh-lungguh sinambi ngumbah mata. Aku mbayangake kahanan tanah Sebulun lan Naftali kaya gegambaran cecala. Tanah Sebulun lan Naftali kasebutake minangka tanah bangsa-bangsa manca kang kalimput ing peteng. Sejatine tanah iki isih klebu laladan Galilea Israel. Nanging marga nate dibroki bangsa Asur lan wargane diusung menyang Asur, njur ditekakake bangsa-bangsa liya ing kono, penduduk utawa wargane dadi campur-campur. Salah siji kang uga campur-campur yaiku urip karo hanene. Ana kapitayan Yahudi, nanging uga akeh wong kapitayan kafir. Durung meneh kahanan kukuban kang kanggo dalan tumuju pesisir papan lelayaran. Kang ing kono wong saka maneka bangsa padha mampir sawetara wektu kanggo ngaso, ndadekake kahanan tansaya ora karu-karuan. Mula tembung peteng ing kene mujudake sanepan saka kahanan wargane kang kejaba kafir uga nguja kasenengan kadonyan. Manut panemuku, papan-papan kasukan kadonyan kayata palanyan lan ngabutuhan pating tlecek ing endi-endi. Ing tanah kang kahanane kaya mengkene iki, Gusti Yesus miwiti karya dalem. Panjenengane rawuh saperlu martakake kabar kabungan, njlametake umat manungsa saka jireting dosa. Laras karo kahanan Sebulun lan Naftali, Gusti Yesus ngelingake bebayane urip jroning dosa sarta nguwuhake tindak pamartobat. Marang wong-wong kang padha mburu lan wuru ing kanikmatan kadonyan mau, Gusti Yesus nawakake kaslametan langgeng. Wong-wong ing tanah Sebulun lan Naftali kaajak padha ninggalake tumindak peteng kang keceh dosa, banjur bali tumuju tumindak padang selaras karo karsa dalem Gusti. Amung kanthi cara mengkono, wong-wong bakal padha nampa kaslametan. Gusti Yesus uga ngajak sarta nyontoni wong-wong tanah Sebulun lan Naftali kanggo padha metu saka kungkungan sikap egois, banjur tumindak becik ngentengake sangganing pepadha. Prestesna pelem kinasih ing satengahing kemajuan jaman kang ora sarwa becik sarwa nawakake godha lan iming-iming. Para pendherek dalem Gusti kaajak padha martobat. Para pendherek dalem Gusti kaajak eling meneh marang ancas lan tujuan urip sakawit minangka pangrasuk kekatolikan. Martobat tegese ninggalake tumindak kang cengkah karo kersa dalem Gusti sarta bali nuhuni pakon lan piwulang dalem Gusti. Suawi sami munjuk, kunjungasmu dalam yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula muji sembah nuwun awit panjenengan kersa rawuh ing satengah kawula tiyang dosa.
Kawula sadar bilih kanthi rawuh paduka timbul trontong-trontong kaslametan ing satengahing margi tumuju pecah langgeng. Muglino yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci kados simula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjungas dalam yang Rama so yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.